permintaan lagu khususon untuk Mas Gareng. Walah. Ora, kowe iki dudu sinden copet kowe iki. Nonton tok tulisane tok lho, tulisane tok. Bapak Dokter Bambang apa ki Pujiyanto. Oh, niki lho. Pak De Gareng urung mari, sik iki kon balik neh arep. Oh lah iya kuwi ra surat panggilan kon priksa jane. Arep kon priksa meneh, arep kon apa meneh ora masalah. Sing penting masuk kas. Iki wedok nduk Eka uget-uget alias Eka Walang Sangit alias wis pokoke werna-werna. Ya sing apa kuwi tugelan debok sing dan lain sebagainya. Yo diatur kene sik. Ayo. Kandem lincah ring kutha ngisor kae warung padha sare kang sejo ida jagate kapan maju Selamat malam, Kak. Selamat malam, Biung. Mbok yo dikenalke kaya mau lho Mas Gareng. Iki yo sinden to. Loh. Lah perumasane tawon. Tak pikir iki mau tugelan cagak Sinden kuwi marane. Ya wong ora ngerti kok, Nduk. Sayang, aja nesu ya, sayang. Ya. Sajake klebon sajake. Kelebon apa? Ngebon orang-orang. Dijaluki ngapura ya sing gedhe ngapuramu ya, Nduk, sayang. Iki lho no. Iki Mbah Nardi ngersake Setya Tuhu iki lho. Oh, nggih. Mbah Nardi ngersake Setya Tuhu, mau Pak Wabub ya ngersake lagu, ora perlu nesu. Ning kene iki ngibur ya. Iki jane sinden apa gento to iki? Ditakoni wong iki kenalan iki sing apik. Lah wis tau omong apik-apik malah gedhak. Lah apa enek tugelan kayu iso omong? Ora enek ya tugelan kayu ki iso omong, sing iso ngomong ki sinden. Lah ya wong ala wong kleru sithik lho, Nduk. Lho kleru sithik entuk biji pira kowe 7? Lulus pra. Mula supaya dikenal wong kene ora tak arani tugelan apa ki tugelan cagak. Iya. Kowe iki jenengmu sapa? Jenengku ngono. Durga. Ora, gendang sejarah kan kuwi catek tenan karo Durga. Mula ya merenges. Wong ketakoni wong tuwa tenan jenenge Durga. Jenengku kono Eka Prihatiningsih. Kaya liyane omahmu ngendi, Nduk? Kula menika saking Sragen. Sragene ngendi Cahayu? Sragenipun Sukodana Biyong. Ya ta. Anu, kowe sekolah. Ya ora, nyinden lho melu Pak Bayu. Iya yen bengi iki ora sekolah. Maksudku isih sekolah. Wis rampung. Rampung kok ngendi? Rampung kok kamar mandi. Wis rampung ya oleh sekolah ki wis rampung ngono lho. Sekolahmu iki wis rampung. Dadi ora wis lagi ngene iki wis. Apa? Omong ora genah. Iki kok rada sentet bocah iki ya. Ora kok sentet iki bocah iki grapyak. Grapyak omonge ra cetha no. Semangat. Cekete kowe sekolah saka ngendi? Sekolah saka Isi Surakarta ngono. Oh, sarjana seni. Iya. Nggih kepareng matur Pak Wabub, seniwati sakmenika presiden boten saged dipandang sebelah mata, raca-raca sampun sarjana sedaya. Nggih. Tangan untuk presiden-presiden kita niki sarjana kabeh niki. Nggih. Sing pojok nika mboke sarjana nika. Iya. Pokoke profesor wisane. Profesor. Ah mula anu grobokan iku rak gudange budaya to, Mas. Heeh. Nganti napa niku aja nganti isin dadi pesinden, aja nganti isin dadi dalang, aja nganti isin dadi pengrawit. Oh. Waton bisa ditekuni nyatane iso nguripi. Nggih.
Nggih to? Malah kepara luweh, Mas. Lah nggih kanca pengrawit Ibu Waranggana ki paitan swara paribasane iso melanglang buana tekan luar negeri. Betul. Kita harus bangga dengan budaya Indonesia. Ngono. Oh yen perlu ora budaya tok ya Bu Teguh, Bu Hari. Ora kuwi. Wah, janus ngomong. Ya bangga kok karo budaya tok, lah kok Bu Sri Meri monggo. Budaya. Eka. Pak Doyo, ya Pak. Iki mono suwunan lagu. Napa? Pak Saking Pak Wabub ngersakaken lagon lali janjine kalih Madiun Ngawi. Oke. Wonten wajibipun Rp500.000. Nggih, Kowe ngerti to duit sing 500 sing nggawa sapa? Lho, Sing nggawa sapa mau? lha menika. Mas Gareng ta? Nggih. Ya ben dilakoni sing nggawa duit. Nggih. Kowe kene karo aku kene jagongan kene jagongan. aku ki wonge jujur Mas, aku ora iso. Ora iso? Ora iso. Ayo dite kekno Eka. Kasih sini dugelan kayu uangnya, oke? Makasih Pak Den. Telek. Lho piye to kok nesu iki lho? Iki Mas, tak lebokke kene ngoyo-ngoyo dadane tibone ning kene. Loh, lah wong panjenengane Pak Wabub niku ora paring dawuh terminal Madiun Ngawi. Lah wajibe iki rak mesti nggo sing nglakoni. Ngono lho Pak. Gandeng 500 rak ya panjenengan sing ngasta ya sampeyan nyanyekke. Apa ya eneng? Duite gelem kok terus gaweane moh apa enek ngono kuwi coba. Pak Wabub, kula mboten beto artone lho Pak Wabub. Lah terus ngopo Pak De kok? Angko yen aku sing kok nyanyi wong aku ora nggo duite kok. Oh ngono. Ya ora ya niki. Diaturke sik. Napa menika? Lali janjine sik. Nggih. Bar iki terus terminal Madiun Ngawi. Rp500.000 untuk ibu-ibu Waranggana. 5 pas nyatus-nyatus. 1 2 3 4 5. Pas. Ya ora apa-apa wong Pak Wabub ki ya iso hitung-hitungan kok. Iso. Lah ya iso pas kok ibu Waranggana 5 ya pas 100 ya. Lah ning lak ya isih ana aku. Mosok wong 6 gur dikeki 5 tok. Lho. Lah kan Pak De gareng ora. Khusus Waranggana. Oh ya sampean pengen neto ya dandan wedok sik, jejer ning kono. Moh dadan wedok dinyang wong malah nyonyor. Ning jek enek 200. Lho. Lho. Masih ada 200. Mbah Nardi. Mbak Nardi ngersake napa wau? Anu, Setya Tuhu. Lah sak bawane to. Heeh. Sampean iso to bawane? So, Ya, bawa. 200. akhirnya. Akhirnya. Iya. Alah, gak le. Muni akhirnya iki elekmu lho. Bangga. Akhirnya yo akhirnya terus nek akhirnya aku semaput ya. Karepmu semaput. Parfumu ki wangi Pak De ning mbok dicukur to. Aja kowe dicukur rak tumbuhan tidak tumbuh. Ya engko nek mambu iki kapur barus ka. Iya. Mayit kok piye? Ora. Kapur garut. Yo, lali janjine diaturke. Nduk Eka prihatine sih. Monggo diaturke, Cok. Yo.
makine ra jamak lho kan. Dipamer-pamerke. Pak Wabub iki pirsa, endi menungso sing terani ayang. Malah kaya dikompres. Lah iya. Iki cara wayange Jamus Kalimasada. Oh iya. Tanpa permintaan lagu khususon untuk Mas Gareng. Walah. Coba ngendi sih? Ora, kowe dudu sinden copet kowe iki. Nonton tok tulisane tok lho, tulisane tok. Bapak Dokter Bambang apa ki Pujianto. Oh, niki lho. Enkes. Pak De Gareng urung mari, sik iki kon balik neh arep. Oh lah iya kuwi Kuwi ra Pak surat Dokter. panggilan kon periksa jane. Arep kon priksa meneh, arep kon apa meneh ora masalah. Sing penting masuk kas. Ya. Ya Kang. Ya. Loh, golek Mbak Nardi mo ndi? Ngene Mbak Nardi. Kuwi lho ning sirah-sirahku. Bang bayi. Kok le Aku arep tak tuku kembang api. iya. Aku mau dadani kono kaget aku. Lah ngapa Mas? Kembang api suarane kok ngulbu. Tak terus sampean sing bledos iki mau bae. Bae kembang api to. Omongane wong ora entuk saweran iki apik. Ya Kak. Jan-jane kowe nang Ale. Dino minggu sing Ngapa kuwi? Senengane gawe lorone wong tuwa kowe. Ora aku ki Keget-geti. gemes Pak De gemes. Gemes. Lho saka Banardi mo ndi? Kuwi lho ning jene dhuwur ya Allah. Wong kok le yo lanjut. Leleng meniya ya. Ya Pak De. Batine bar ngejutke wong ngene iki. Ya Dek. Pokok ya Jan-jane kowe nang kelakamu kacang raya. Terima kasih matur nuwun. Saiki disusul Mbak Dita. Nduk ikan ngono sik. Disusul Mbak Dita. Ayo mriki. Menawa ana Pak Wabub ngesake lagi. Mriki yo. Nyata endah ing kutha Semarang. Kudu dadi
ngarake gunung piranti bengawan ana pasangile mangku pelabuhan ake papan di gunung bangune kota saya sentuh saya indah indah kota Bangsa walusan kuwi langgame ya kaya Mbak Dita niku Mas. Nggih. Nggih setya tuhu. Nek bawane mang sampean mang mirengke bawane Ka. Oh, heeh. Oke. Ayo Ka coba kowe bawa Sidowasih. Sidowasih. Iya, mau ora kowe nyuwara bareng gamelan to. Saiki aku kepengin ngematke suaramu sing tanpa gamelan. Ya. Pamintaku. Ngono kuwi. Ya, coba. Ya, Nduk. Heeh. Ya, Kak. pamintaku dimasitu Sabar Kak, sabar. Sabar. Kak, sabar. Anggep ae digodho jim, ya. Sabar. Waton imanmu kuat ora klingku. Nggih. Ayo. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Iya. Bacaan ayat kursi ya. Heeh. Yo lanjut. Atut runtut to. Atut. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Kak. Dalam. DC awakmu mau. Apa? DJ piye? Bocah ra tau apal. Cai cilik nembang ra tau apal. Elek ngono jarene. Oh, ngono ngomong ngono kuwi. Mangsane padakne apa? Karo wong wedok. Karo wong wedok aku ya sinden padha sinden lah kok ngelem kok sajae pilih kasih sajae apa rumangsane apa aku ya wong wedok kowe ndek wong wedok bojomu wedok kok Alon-alon. Ngomong ketekan nabab. Wah, senengane kok Nesu kok iso nganti ra metu suarane iki. wis saking gregetene kok. Ya gregetan emosi-emosine yo dijaga. Jangan sampai iki Wong nek wis kadung nesu ora pandang apa pandang piye wong nek wis nesu kadung bludak apa nek wong wedok kok dijarak masane wong wedok gayange oke kok masane dijarak kowe Ambekan. Besok mulai sesuk gawa oksigen ya, gawa oksigen. anu nun sewu Pak Babang ngasta obat, Pak. Ya Pak Babang lah dokter. Heeh. Sajae telat ngombe obat bocah iki. Tutuke ya, tutuke. Iya. Sabar Kak, wis ben ora apa-apa. Pak Wabub. Nyapa? Kula nderek. Arep gua apa niku gecek gopil paling. Ya Kak. Sarino ya. Ing Sarino. Iya ya. Jadi cetakno. Ngandane kok bantre ram. Ing sarina sawangi Rumahmu wedhus kok piye? Leret-teret kene iki. Tak kira ki mung enek pegangan apa ngono lho. Pegangan iki kabelku kok. Lho kabelmu kok nglewer. Sampirke ora tekan. Yo. Datang iki. Heleno. Ya. Jatan kinggan serambut lamun abdoh caket mring Roman karo wong cilik ngene malah keri tok ya. Lah piye kok kerithak iki piye? Ya digremeti ngene. Kaya gremeti ula keket. Rumangsane kaya apa? Kok di wong wedok kok digremeti. Aja dadi terusno Yayi. Iya Kakang, aku ora dadi ati, aku mung gelo. Iya.
Yo lanjut. Ayo maksudnya ya. Yen cedhak tansah Mulet. ngopo kuwi yo. Yen cedhak tansah mulat. Sida asih Indomimi lan mie goreng enggak? Mintuna. Indomimi lan mintuna. Ayo bareng Kang Mas ana tepi wajib. Sida Langgame mangicipi suarane Mbak Dita ya Mas Gareng. Siap Mas. Coba ya Nduk Dita diaturke. Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki suarane alus empuk eyup dinggo langgam kepenak. Pas. Nduk Eka bawane ya ngono cantas cetok lugas. Teges. Sing langgam 100, sing bawa 100 pas 200. Nggih. Iya Mas Gareng, dikake sing nglakoni. Saking Mbah sinten Mbah Nardi? Heeh, anu sing kagungan hajat. Nuwun situase. Nggih. Ya sing bawa lak kula. Ayo 100, langgame Dita 100. Nggih, Pas. nggih. Lho mau lak janjine tak lakoni dhewe to. Lho jare pengen ngrungokke suarane Eka. Wah, terjebak aku.
Jare pengen krungu bawane Ka. Oh, iya. Aja nesu to, Pak. Gitu. Hei, gelem ora? Yo gelem to. Ya, Kok mureng-mureng iki lho. ora masalah. Sing penting lho ning saka Pak Wagub. Ayo nanti mau goleki. Alhamdulillah. Wis tukon banyu kuwi, heeh. Tukon banyu Mas Samu arep disirami kok aku. Mbak Dita matur nuwun. Yo niki pamundhut saking Pak Wabub yang kedua Apa? Madiun Ngawi. Tak duetke antarane Eka karo Alfian. Ayo. Oke. Ya Mas Alfian ini Mas Alfian. Penyanyi khusus niki. Lah nggih no. Wingine seragen sore kroncong ya ta. Wah, jan elok tenan. Yen aku kangen. Ya. Akhire sing ngono kuwi jagat iso geger ya. Oh, piye Kak? Piye? Nek Alfian nyanyi piye? Mbok Deku sing ning omah. Wah, Piye Mbok Deku sing ning omah piye? Seneng. Iya. Ngefan kabeh Mbok Deku. Ah iya, pokoke Mbok Dene Eka ngantek kedanan karo Alfian. Nek jalmotan kena kinira nadyan pawakane kaya galon. Kok sing ta? Lah apa kancaku ki ora enek sing wong kabeh ta? Eka sing jare kaya tugelan cagak, sing kuwi kaya galon. Elek-eleke menungso mesti ana keluwihane. Dadi menungso ki ora kena diino. Mbok nek madake niku ngene lho Mas. Mbok nek Eka rak kaya tugelan cagak kuwi ora penak. Lah piye? Kae kaya galon nek kan kaya Mas Gareng kuwi lho Kak. Kaya wong. Lah, wong nek dipadake wong ora mesti seneng. Iki malah jeru iki. Lah piye? Nek kaya wong iki tegese aku dudu wong. Oh iya ta? Wah. Ah, dudune kok sing gawa amplope Pak. Tak le gleling yo, diaturke. Monggo. Madiun Ngawi, monggo iki sing nyanyi penumpang karo kernete. Heeh. Yo. Oke.
Instrumen alon. Ora bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar, anake patukiran bakul pecel ana ing Matiun ngawi gentulanku. Ora bakalan aku ngelaleke. biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Apa ya? Terima kasih, matur nuwun. Makasih ya Dek Eka. Sami-sami yo. Matur nuwun. Wah, wis diaturke. Elak ta? Hebat. Piye kandhane kok. Burimu iki jan kaya kembaramu persis. Mas Gari ngopo jenengane. Aja anu wong gampang nangis aja diseneni. Wis seneni ndak awake anget iki mergo turune mbah. Ya wong seneng aku seneng. Iya, Mas, mengke tutuke Paten Sanga nggih. Nggih, Nutuke lakon ngarepe number jagate ten Paten Sanga. Nenggo dawuh. Nawala-nawala sanese. Ayo. Niat langening kalanyuwana gelar pantamun cartinon lir